Piye bapakno wenehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, Karang Kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani Karang Kadempel. Ora sanggadakani pawadan kowe mbelani Karang Kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby ning kono. Nun. Kowe iki standby ning kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang dipepe. Iki. Rene, iki ngestaken dawuh kula. Malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sak karepku. Wis ana anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Awito denceng-dencengan tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo. Iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun pangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dhateng kula. Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalian Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki anoman? Mboten lepat kula ing abdipun anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinayi umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho Pak. Konjur wong tuwa iki kleru yen entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggih kawidadan. Slamet. Wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Ki Lurah Nala Gareng wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah, wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semono akeh iki do mati. Nggih, mestrinipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan.
Slamet man. Ki Lurah Petruk menika. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nuli sangat anggen kula ndadosaken jimat. Wah, makplong bareng karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun boten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Kong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong ki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan mboten. Namung piyambak mawon Ki Lurah Bagong. Wis do mati ya. Sampun. Munyuk sing raine wedhus wae kapimindo. Ha ya mati. Pejah. Munyuk sing raine boyo kapisarobo menika ugi pejah. Munyuk sing butute dawa banget kae cacing kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ayo wis toto-toto mati. Lho. Kondur kon toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ha wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadhahi karkat, katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh. Bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni. Tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar. Sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat. Ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandiri mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng sangya para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ya tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten Ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe. Aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Kocap kacarita nalika semanten dereng purna sami balacana kasarupraptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiat kang samya mulat.
Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature senggana Penemban winantu ing suka basuki rawuhipun Penemban gandhak blekuduk suwaru gembel sumarante awela iya Semar slamet tekaku ning sambikala praptaku dipun sekecaken anggenipun lenggah Penemban wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk nala gareng tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kula ndadosaken jimat Penemban kula ngaturaken bekti Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kula ndadosaken jimat Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bagong tak tampa pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong lho nggih sangat anggen kami ndadosaken jimat paripe dipun sekecakaken Penemban wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel Penemban enten menapa sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel iki ngene ya Semar cekak aos bloko suta ora usah dadak kalang-kalang rembuku sing wigati tak jujuk wae supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samengko iki nggih niku langkung prayogi sawanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana satemah negara Ngastina saka kondhang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti nggih lah pripun to nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun nek kepengin mukti pripun nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa ya wis ngono kuwi wae uripmu rasa do wae nek yen kowe kepengin sugih kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina kowe tak boyong menyang negara Ngastina kowe ngomong marang para Sata Kurawa kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu kowe ora usah nyambut gawe kowe ora usah ketayalan menyang sawah menyang Tegal kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana aja kok wujuding tangan nadyan sandang sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina lho apa ora kepenak iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar nggo ngowahi karo uripmu ing
atase kowe kuwi suwijining titah mongko kondang Kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha melengos kabeh padha ngrasani karo kowe ing atase Semar ki wong kondang Kalukengrat lah kok omahe kaya ngene iki ya bener kowe duwe pendopo ning kok separo gendeng separo plastik apa wangun kaya ngono kuwi nek kira-kira ora kuat gendengi omong karo Begawan Durna mengko tak kirim Semar ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini ngono omahmu kaya mengene iki dimbrukke gawe sing luwih apik anak Prabu Duryudana saguh nyukupi saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasempatan kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng ayo dienggo jarikan emas kok dienggo jarikan apa ana sesuk bakale ming kowe sing nganggo kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago men kewer-kewer kupinge kuwi ya iso kelakon kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong Parasata Kurawa bakale kowe kelakon mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung ayo mangkat ana ing negara Ngastina kowe ngomong marang Parasata Kurawa wis ngono wae Semar sing dadi aturku marang kowe tak tampa ya monggo ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak wong sing ora gelem urip sing luweh saka sak barakanmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene ayo Mir mangkat ya Mir ya Bagong kok mangkat piye to ketoke kaya menghanyutkan wis piye menjanjikan tenan lho to tanpa neng sawah tanpa neng Tegal dibayar wis duwe derajat duwe pangkat ya mangkat yo kosek aja kesusu iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusuh kuwi ora apik kedadeane harus tak pikir apa meneh wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene melu Kurawa malah merdeka wis kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul apa to ora ngerti kata-katane sila tumpang kendangan dengkul apa muni ya muni wae plak-plek aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul kendangan apa sila tumpang kendangan dengkul ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo kosek togong ora kesusu bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike kuwi tumrap aku ngono lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa oh ngene Semar kowe engko yen wis tekan negara Ngastina engko Parasata Kurawa wis padha sarujuk bakal insaf bakal padha eling ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala waton kowe gelem tekan negara Ngastina wis padha janji karo aku Kurawa 100 cacahe klebu anak Prabu Duryudana mengko yen pancen wis lakon Semar gelem ngomong marang Parasata Kurawa bakal padha eling Purwadasena ora nerusake ngene tumindakan karo Budi Candala ngono kuwi ature marang Begawan Durna mbah iya tenan apa ora kuwi mengko iso dibuktekke yen to wis tekan negara Ngastina mula kang saka kuwi Semar ora usah dadak tida-tida rasamu ayo saiki ngene mengkari kowe gelem apa ora ning jaba wis tak cawisake titian ya kuwi kereta kencana nggo mboyong kowe coba pikiran ing atase kowe ki mung drajating batur ning Ponokawan kok dipethuk nganggo kereta kencana ki nek ora kanugrahan ra ora to Semar ayo munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 direk para wadyabala ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning Parasata Kurawa kowe manut karo aku ya Semar iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik dadi kahanan sing apik ora ya bocah dina iki ora usah dadak tida-tida ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana Bapak Penembat Durna
menawi Semar dipun iming-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo kula sumanggaken dhateng Jengandika Bapa Durna purba wasesa kula borongaken dhateng Jengandika Bapa ing Saka 5 tegese aku wis menang murba kalawan kowe yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina Semar apa kelakon aku nggunakake cara-cara sing kasar apa kelakon aku kudu nggunakake cara sing nalisis saka anggrek-anggrek kautaman yen perlu Karang Kadempel kene kita bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Astina Semar Batranaya. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris Risang mawe kandrung sabaran katuru. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina Karang Kadempel arep di bumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe Pak ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis ning kuwi dudu sak barakamu kowe ming batur Durna kuwi piyayi kowe aja pisan-pisan wani wangsulan piyayi iki nek ning kraton nang kene padha-padha menungsane Bagong aja ngayal kowe sing meneng silent aku ki bapakmu aku ki anakmu lah iya manuta karo anak aja ngeyel iki tak rampungane kowe ora ana perkara karo kowe nek meng ngrasani sampean tok ora masalah ora ana perkara karo sampean ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak saploe aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki aku ora trima nek ana wong ngrasani rusahe Karang Kadempel sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu ala becik bener luput lakonana mulane kowe meneng wae wong tuwa ngeyel ora dusi sisan kowe bong antil lho kowe wong ora apa-apa arep didusi ora penembahan lho iki Bagong lho ora basa tak basanono iki ra urung ming dadine padu mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana aku ngoko sampeyan ya ngoko sajake kowe rada nesu karo aku ora mung sajake asline nesu perkara ndi sing marai kowe nesu kowe dadak ngrasani omahmu sing terakhir mau muni piye nek Semar ora gelem tak boyone negara Ngastina Karang Kadempel tak bumi angus terus saiki kowe sampeyan mikir ora nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar ning kawula sak Karang Kadempel sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon samangsa-mangsa kathoke suwe kentange metu. Piye Truk? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Oh iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bereng ngulon ngecak. Rembugane Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong, wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disiliki. Nek ora diwangsuli, ora disiliki, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Lho, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi.
Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal maparangi karepku ngene bayang-bayang marang Semar Badranaja? Mesti bakal tak katut ki dosane. Ha nek ngono aku sing arep katut ki dosane. Lho, nek pancen kowe dadi maparangi Durna, kowe tak katut ki dosane. Fake. Apa kong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngeparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagong asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok lho, Mbuh. Bagonge karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik kok. Kok nyebut dewa barang ki lho. Wah, kok waduh. Modar kowe. Engko nek Bathara Nrada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampeyan ora usah gleleng. Apa rumasamu sampeyan nggawa soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampeyan. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing wedeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, endi papane wong enter kanthi dayan. Aku manut, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Kowe tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Goa sawat tekrek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tanggep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njara langit. Semar boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela, gah. Nek arep sumbar ku awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong boyonge Semar Badranaja. Oh, lakon mati sing apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Kowe jane ndek utek ora to? Kowe lha gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Sawang re. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel. Lho, tandingi. Sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Moh. Truk, moh. Biasane kowe perang lho, Truk. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake ora petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak Gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke wis ora mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Mbak.
Aja lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang sekara ndengan goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Dikya kala togok udu. Wel katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku piye? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngalengka, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nala Garit. Aku ngandani apa ya biyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, ming gandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kowe keluwihanku nang kono kowe. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karangka Dempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngesuwaken dawuh. Sago, saga. Ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa ki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun Lurah Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karangka Dempel, kula ingkang sagah mbetengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan kowe. Senani meneh aku. Wah, anggere ora tak suntikke kowe yakin nengke wae nganti bathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono kok. Mengke aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Bahasa sekendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe ngomong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih mustaken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ya, Pak. Ora. Ngono e mbrebes mili.
Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangan wan. Lenggah kene. Nyun ngapura, nyun ngapura. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina ming tok waneni lho, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ah jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku iki seru arep nukokke. Wis aja dorame. Wetro, pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumisi rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestokke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestokke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja meneng wae. Nggih, Pak, ngestokke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perang iso ya mbondo kalani Petruk kowe matura karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal Jawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestakaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Bali Wisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurining Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Datan kawusul lampahing Lurah Semar Badranaya. Kula kandha sampun nalika semanten ki Lurah Bagong semawana Raden Anoman ingkang sampun medal sak jawing tlatah Karang Kadempel. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang. Wah sajae pancen wis pentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning para Sata Kurawa. Ndara Kartomarma, ya dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi. Kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe Bumi Angus Karang Kadempel niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno wenehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, Karang Kadempel tak Bumi Angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani Karang Kadempel. Ora sandadakani pawadan kowe mbelani Karang Kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby ning kono. Nun. Kowe iki standby ning kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang dipepe. Iya. Rene, iki ngestaken dawuh Lurah. Malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman
Gembong Mangleawan ya iki. Lho, Anoman sing kondang kawenang-wenang. Mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sak karepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggen kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Puranyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini marganing matimu Anoman. Petruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Mangsa bi. Mati.
Galeng balang tangan cekot sikil becik kal pelang ora sah kokean gunem tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya yak-yak ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya wedian piye reng mumet dase terus Andino kok maju kono kowe wae kono aku cah ringkih kok wah edan ganti Petro ganti anane ya wah edan sesek pecah jantungmu oke silakan nah pun sirah empun cengel empun dada empun wis nek cara satriya gentenan usung ngomong gentenan sapa wong aku mentok kon ngantem kok. Weh, sampean ora isin po diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, adiake. Buri, yo. Padha-padha ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Dodo. Wah ya kemedunen. Waduh Petro waduh. Waduh edan. Dodo nggih sun ngapunten baleni. Dodo ya tro wah mak klucuk. Ora apa-apa rame nya pecah. Buri. Iya. Dodo. Riki Buri Dodo Nyo ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo Dodo Sirah Sirah iya iki wis dikeke sip kok entuk palu semono gedene Kong palu nggo nutuki aspal tak sile men modar matek ora amboyo ampo kaya awak tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal modar Dir turu kok neng dalan iki lho tangi aja kaya bocah cilik. Aduh man, mumet banget man. Mumet piye? Petro setan. Ditukke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gedhe banget. Lah dalah. Man vertigo kula. Piye? Vertigo. Napa-napa kuwalik pripun niki lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang Sukertane baru iblis lanat. Petro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup.
Apa kira-kira kowe kuat nadahi Kyai Cundamanik ketiban pusaka? Saka 5 ora padha gladran dadi kondo cetutang Begawan Durna Paran. Kowe arep ndi? Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Tak adepane. Kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk sego rasat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamanik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngethuke Cundamanik mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe. Ayo ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneane liyane iki. Aku nekat melayu terus kowe bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki, terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Arek arep maju-maju aku tak padul bapak. Oh ya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Ha ngopo ngetutke padul bapak? Ora maju, ngudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau melayu nek ora tututi aku menggok perapatan kono liwat desa baline ngene bapak kok. Ora dupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Petruk Anoman mlayu-mlayu ngopo kowe ya mlayu Bagong ya mlayu. Matur sanipun Bapak tiwasan Pak niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna Bapak diboyong teng Ngastina sebabe Durna mbeta pusaka saka 5 wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundamanik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih adre, Pak. Wedi, adre. Wedi karo Cundamanik. Apa Gong? Cundamanik. Cundamanik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa, Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cundamanik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonmu? Ya nganggo cunda. Oh. Cundamanda. Cundamanda iki rak meng kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethoke Bagong. Ora aku pethok, Pak. Dheke perapatan ngetan aku perapatan ngidul. Wis rasaku karo omong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petruk, Bagong aja mlayu mati kowe.
panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan haneng prang Bratayuda ayo aja padha ndelik ning gurine Semar kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna sing nantang karo Begawan Durna ngaku bareng aku mligo Kyai Cundamane padha ning gurine Semar padha wedi karo aku ayo sing cangkeme ya ombo banget kae kon ngomong kene sampluki iki wonengen kowe lho kok dunekke tak incing mbok anggere Cundamane ora digawa pelinceng sirahe muni apa kowe mau muni apa Gong muni maksud ngono arep mbok sabar penemban sabar Semar mangsa didak martabating Begawan Durna terus kowe ngidak martabake Durna kudu martabat wo tak kira martabak mane didak mbok dipangan ora menengo sik terus karep sampean pripun pokoke kowe tak boyong menyang Restina nggih kula purun lho kowe gelem nggih purun ning wonten syarate apa Semar kowe matura kowe butuh brana picis kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti waton kowe matur karo aku matura sing cetha syarate apa kula kepengin sinten mawon saged kula eloni kula suwitani waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta nggih nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Astina sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta esuk kula mang boyong teng negara Astina lole kentos walu gembol monyor-monyor juning dungkul wana dadi alas dadi ana Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ning jagat nyaluk pamit tak golekane Semar Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca dawuh panjenenganipun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya dri istaken dawuh. Ki Lurah Petruk nyuwun pamit. Ati-ati ya manah ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawah sami-sami Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang. Wong ora ngerti basa senengane omongane. Truk mbok ora plak-plek terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya. Ya wis ben ora. Wis ndang bali kono. Iya ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik iki ngestaken dawuh. Iya. Kiri kata tiang Gatotkaca kinon mapak
Kinon mapakarka suta Tegapira Kresna parta maneher saktinira apa aku ya kudu kaya mengkono Siwa Semar Den kula rak wis matur sadurunge kula matur kalih Begawan Durna sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kalih sampeyan kula sago dipun boyong dhateng negari Ngamarta ning watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta mengkono Siwa Semar nggih nah yen to para punden Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nalagaring Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mangaturake kan pepunden sampeyan aku njaluk pamit Siwa Semar ngatos-atos Petruk nun melu andaramu Gatotkaca nggih Bagong nun melu andaramu Gatotkaca siap garing nendi Reng apa dijak ndara Gatotkaca ngapa golek gemak goreng oh tenane ora ya iki dapusi Bagong senenge ra jamak-jamak nderekke ning Ngamarta ayo siap monggo Gus kula derekaken monggo kundur teng negari Ngamarta iya Nalagaring Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit dhateng negaring Poncowati lan momong dhateng kula warga Paduka Gusti kula ingkang sinuwun wujude apa Sekar Tunjung Seta sinuwun Lesmana wonten timbalan ing Adawu Koko Prabu nadyan wus suwe nggonipun Kakang Gumelarana ing Janaloka lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Seta Yayi aja wedi kangelat siadi dhisik ana laku ngupadya menyang endi dunung ing Sekar Tunjung Seta aja pati-pati ngadhep kalawan pun Kakang lamun siadi ora boyong wujuding Sekar Tunjung Seta prasta dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu kliranana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Anoman wonten timbalan bareng kadangku Yai Lesmana wis ngungkur ninggal kalawan panjenengan ingsun melang-melang penggalipun Kakang kuwi ninggal jejabang ning tepining Balumbang para Paduka ayo padha ditututi lakune Lesmana adoh diceraki-cerak didoi nuwun ngestaken dawuh sira Anoman ngambah dirgantara kalawan panjenengan ingsun ngawat-awati lakuning kadangku Yai Lesmana monggo diweji kula dherekaken Bu Prabu wanter ngendikipun Siwa Badranaya bilih Siwa Semar sagah momong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta nanging wonten pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil reruba wujude apa nggih maragake matur marang wakmu ing Ngamarta mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta Koko Prabu sinten ingkang saged amboyong Sekar Tunjung Seta wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka Prabu Ngamarta miyat langening kalangguhan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasur lan pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga ing Koko Prabu wonten timbalan
kados pundi menggah pangandika paduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados saturipun anak kula pun tetuga. Yayi ingkang nggadahi pakulinan nasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging karang pradesan mboten sami kejawi namung kadang paduka pun Yayi Janaka. Menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi. Arjuna kula ten maring adhawuh murudyake maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka. Mulat para sang Arjuna semono kang manungsan. Arjuna wonten timbal wonten ature anakmu ing Pringgondani lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Praja Ngamarta nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta. Yayi wonten timbalan murudyake budhal saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta lamun ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Prastata paduka Kanjeng Kaka Prabu. Piranana kula madhal pasilanjungan pamit surti ting ati-ati duga-duga digawa Janaka. Sang Arjuna sumenya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ing nono garing dalem ana kawan Petruk wonten dawuh Den Bagong dalem Gus apa pancen kepara nyata yen